peningkatan ngono lho. Tingkat piye sih maksudnya? Ya rombonge pentol ku tak tingkat loro ngono telu ngono. Kok kaya opo rombongan nek ditingkat sampean sepedane angel. Sopo? Ya sampean. Ya mobil. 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 Sampean duwe ta? Eh ya tuku no. Duwe-duwe. Gak. Lha kok tuku mobil dhewe sopo? Mbok aja kemoncol dadi wong. Dadal bare desa to. Dari desane sopo? Alura. Ya di orang-orang walura kok. Lha tak orang ngene dhewe. Wani ta? Gak. Tak kandhane. Aja jaja. Iki sing ngono. Temen kok sik kok gak. Sida piro? Aku ben njaluk 16. Asline aku ya wis tuku, cak gak butuh, cak isan cak. Gak apa-apa kok rangkepen. Sik ta, rombongi dirangkep piye sih sampean niku? Ya iso sih. Dirangkep piye sih? Dirangkep piye? Ya dilem ngono to. Terus gawane piye? Tuku 15 juta lah piro ngono. Eh? Pembok rombong aku larange koyo ngono. Lha cair rombong dhewe.